Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pora. Ya tenan to, kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mung ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anjay.